Kayak apa kayak dari dosa ya rasan-rasan kayak. Lah piye ora bantre lah omong bantre ya ora. Lah piye? Padha ngono malah kok rasani kok. Iya. Lho, wah rame lur. Iki ayo. Iku kok. Kurang lho, we. Iya. Sabar. Ayo. Lesermu kok kayak dure meja kene lho, Mbak. Mbak. Itu angin payu tambah setengah kok iki kok. Eser ya. Tas. Wah, lah. Iki silan aku me Mbak Pratos mengki. Iki lali ta digore. Lali di. Sing gawe kuwi ya. Terus mangkene. Gunah aku tak tuku sitok 100.000. Oh. Iya. Nah, piye? Wong 3 leser tak lho. Kuwi lumungan kamu urung tak imong. Lah, 3 leser entek lho deng delok. 3 leser entek. Cek gampang. Tepuk wong lanang yang beli. Apa-apa. Alah bene. Bene. Ora kira balik. Balik kok diungkusne ra wong. Iki. Yo, seri. Ya lho, Mbah. Santai kalau nek ora jangan kangkung. Kan apa, Mbak Sus? Anu sangat. Weh, tutupan iwak. Ini larang. Ini larang. Apa sing ngiden kae Bu Yola? Arelinu. Wes kabeh. Kira mau kayak pisan ta? Kuwi Mas Eji kuwi. Wena duduh nih, wena duduh. Kisu duduh apa ora? Wae duduh, Mbak. Aja mau kayak. Kalau. Wena. Wes ana Pak, Mbak Sus. Gak. Nyisek. Yo tak Marcel share Klut. Tak. Kita atur ya. Engko lak diceluk lho engko diceluk wani ora? Kita aturan Kakak. Tak dudohi gambare yo kok wedi yo. Marcel. Wedi tak ganggu. Ini tak beli.
Kayak sambel itu. Oh iki kowe celuk golek lho. Kowe goleki lho celuki lho ya. Aku yo. Diteluki Marcel ngono iki, Mang. Ya yo. Mbak Tindan maaf. Iya, Ini dorong le ya, yang nyampe temu. Sokakan mie, ngumang mie. Yo. Aku kepala kok. Lantar apa kok Mbak satu? Madang. Ini golek apa iki? Anu dientek ya. Oh jenenge. Apa lah ngarani? Itu dia. Apa jenenge lah ngarani? Sega. Ini kurang kecap. Apa iki biasanya ya? Mie Ayam karo karo dodol, karo dodol. Anu, apa iki? Lek uwane kelaru kok. gak. Tokeh wae. Wis ngono ora apa. Yo kuwi lho. Jane sing enake anu lho. Kan sikil-sikil lho. Ceker. Ini kan tai. Belum ya, belum. Bang juga ya tak? Heeh. Hadir. Bandrane Yan. Lho, urung rame wis anu urung. Mbah Tok. Yang kulon ning etan Engko kaya orang mbok tunggang kaya Pakji. kaya jaringan. Si Kohlian. Teko sop Mbah Tom lo Yan. Nek ing anu ku lho. Takon Pak Totang. Teko Mbah Tok Yan. Ini lho kuat. Wong ra kangge lho, wong lho delok. Padha ngateng kleset ngene. Iki yang membutuhkan ora kangge iki lho. Iki kon rewang padha sregep iki. Tukang isa-isa iki. Bar mangan-mangan wis padha isa-isa. Pingko dunggah. Ora ketara Mbak ya wis lho. Behil.
Jangan lho Mbak yang piye kuwi. Dalam. Iya. Lah, iwak merapat lho ini yo. Iki berkate. Iki sing dumah kuwi mukam laku ae iki. Nyapa to? Dan wes Ora arep. pendorong ora gelem. Iki mbambane. Iki Mari sing duwe kacut. iki tukang adang, lak pengen butuh tukang adang iki. Ya. Telepon aku ya. Wes, iki lho. Papar ya. Iki Iki papar diomongi ya. luar negeri ya cocok iki, gelem iki adang. Wong ngasri gelem. Sayangi wis bab. Nek Sir njaluk nomor HP. Iki mlokam aku gembrote iki. Omong. Hmm. Iki lak butuh wong isah-isah iki. Banyak ini orang Ih. Kuman. Iki wis penak pangan ning kene. Mangan piro iki mang pisan? Hmm. Bedai aku Mbak. Ini susi kimpo titip ngori. Ini ya. Sik nyali yo kono. Iya sik to. Lah ora mari lek isah-isah pangan dipoto-foto ae Mas. Ora ketara Mbak ya, ora. Oh ya mekak-mekan. Etok yo karep ngono. Ya suasumu ora. Awane re sumuk iki re. Panas Mbak. Bu iki lho gadah sendok Bu. Banyak ini